kuburan. Makanya kula nalika dilebokne mriki pun rada pedhot mental kula. Beh kok kuburan? Lah Pak Bupati kok dijak ning kuburan? Akhirnya Pak Bupati malah cerita tak nambah-nambahi meden-medeni nek ana kiai ku tengah-tengah pidato mati. Aku malah semakin gredeg. La ilaha illallah. Mugi-mugi barokah silaturahim awake dhewe. Muga-muga awake dhewe kabeh pinaringan sehat wal afiah. Muga-muga paringi umur panjang. Di situ menjelaskan Sya'ban itu agak protes datang Allah Ta'ala mergo berada di tengah-tengah 2 bulan yang sangat istimewa, rupane wulan Rajab kambek Ramadan. Makanya kemudian matur Rajab kaya kados ngoten ampuhe, Ramadan kados ngoten ampuhe. Lah kula niki kebagian napa? Akhirnya Allah Ta'ala ndawuhaken awakmu kuwi adalah bulan di mana kalau ada orang yang baca Al-Quran di bulan itu secara terus menerus maka akan mendapatkan pahala yang luar biasa hebatnya. Itulah kenapa kemudian selain Ramadan, Sya'ban itu juga mendapatkan istilah Syahrul Quran. Pajen tenan itu, kesemangatan itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah man istafahu wa jitabahu linubuwati wa risalah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. La hawla wa la quwata illa billah. Para habaib, para masyayikh, para kiai, para bini sepuh ingkang kawula mulyakaken wabil khusus sederek kawula Kiai Fahim Ruyani wonten ngarsane Ketua PJNU Kabupaten Malang Al Mukarram Romo Kiai Hamim Khalili ingkang mugi-mugi tansah sehat, semangat, militan lan entengan. Angel lho, ngelem ngene iki angel tenan. Wonten ngarsane tiyang sepah panjenengan sedaya Bapak Bupati Kabupaten Malang, Bapak Sanusi, wonten ngarsani Bapak Dandim, mantan juara dunia pemain bulu tangkis top Taufik Hidayat, lan sahibul hajah, sahibul bait. Tapi niki mboten omah nggih. Ternyata niki tengah-tengah kuburan. Ya Allah. Mas sampeyan lengkapi sapa asmane Mas? Mek ngono tok, Sulaiman ngono tok. Ya pas ya, jenenge Sulaiman kaya Raja Sulaiman, Alhamdulillah. Sementing muga-muga anggene sampeyan nyambut gawe, anggene sampeyan ikhtiar, muga-muga manfaat ya, muga-muga barokah. Nggih, kula niku kaget. Ternyata niki acarane teng jero kuburan. Kuburan, ya Allah, kuburan lho Pak, bahaya kuburan iki. Kula kemutan wonten setunggaling riwayat niku ndhawuhaken ngeten. Kana Utsman radhiyallahu taala anhu idza waqafa ala qabrin baka
hatta yabulla lihyatahu. Kana Utsman idza waqafa ala qabrin baka hatta yabulla lihyatahu. Sayyidina Utsman radhiyallahu taala anhu niku nek pas ngliwati utawa pas ningali kuburan niku langsung menangis sejadi-jadinya sampai jenggote niku teles daya. Faqila lahu ma tabki idza dzukiratin nar wal jannah fatabki min hadza limada. Jenengan niku biasa diceritani neraka, biasa diceritani surga, tapi jenengan gak tahu nangis. Tapi nyapa jenengan nalika ningali kuburan kok iso nangis, ndelok kuburan kok iso nangis, iku apa sebabnya? Kemudian beliau dawuh, fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, karena saya mendengar Rasulullah dawuh, al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah, fa in naja minhu fama ba'dahu aisar wa illam yanju minhu fama ba'dahu ashaddu minhu. Dawi Rasulullah, kuburan itu adalah pos pertama, kuburan itu adalah tempat pertama dari sekian banyak tempat yang akan kita kunjungi besok wonten akhirat. Nek awake dhewe diparingi selamat nang kuburan, maka proses-proses setelah kuburan itu biasanya luwih gampang. Tapi ning kuburan tok wis gak selamat, fama ba'dahu asyaddu minhu, maka situasi setelahnya pasti jauh lebih berat. Bahkan Sayyidina Utsman niku kagungan satu riwayat niki saeling kula nggih, iling-ilingan mawon nggih. Sayyidina Utsman niku natos ngriwayataken dawuh Kanjeng Nabi, ma ra'aitu mangdharan qattu illa wal qabru afdha'u minhu. Ma ra'aitu mangdharan qattu illa wal qabru afdha'u minhu. Dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku iku gak tau ndelok panggonan sama sekali kecuali kuburan jauh lebih membahayakan, jauh lebih punya kemampuan untuk menjatuhkan mental kita daripada kuburan. Kanjeng Nabi niku jalan-jalan pun dugi pundi-pundi, Pak. Kanjeng Nabi niku jalan-jalannya pun ngalah-ngalahi dinas bupati utawa kampanye nih Pak Bupati, jauh lebih nopo, lebih dalam daripada itu. Sampai Kanjeng Nabi niku nggih biasa jalan-jalan teng neraka niku biasa. Lah Kanjeng Nabi nek teng neraka badhe napa liyane jalan-jalan lan ngecek kesiapan. Ngecek kesiapane neraka dinggo bakar awake dhewe kabeh nih. Wis siap ta urung BBM dan lain sebagainya. Dan beliau merasa bahwa tidak ada yang jauh lebih menghinakan, jauh lebih menghancurkan mental daripada kuburan. Makanya kalau nalika dilebokne mriki pun rada pedhot mental kula. Kok kuburan? Lah Pak Bupati kok dijak ning kuburan? Akhirnya Pak Bupati malah cerita tak nambah-nambahi meden-medeni nek ono kiai ku tengah-tengah pidato mati. Aku malah semakin gredeg. La ilaha illallah. Mugi-mugi barokah silaturahim awake dhewe. Muga-muga awake dhewe kabeh pinaringan sehat wal afiah. Muga-muga paringi umur panjang fil ibadah wal ubudiyah, kena kanggo ibadah, kena kanggo amal-amal sing apik. Lan lek pancen wayahe mati, muga-muga pinaringan husnul khotimah. Yang gak mati Pak, mati piye? Kul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum.
innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mergo anu ji mati iku piye ya, mati gak kena diinggati. Lek wis kadung nyopo niku wis nemplek langsung wis. Fa innahu mulaqikum. Mati iku sekali pengen nyopo wong iku wis gak iso dihindari. Iku Mas yo BPJS sak kabupaten gak ngatasi iku. Apa maneh durung lunas. Iku mbok wis lunas gak ngatasi. Permasalahan yang lebih berat daripada mati adalah summatu rajula ila alimil ghaibi wa syahadah fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Permasalahan berikutnya adalah kita kalau mati tidak kemudian hanya sekedar dimakamkan, dikubur begitu saja, tidak. Tapi kita kemudian dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Zat yang Maha tahu. Wis kabeh kelakuane awake dhewe kabeh pirsa. Nek saiki kan wong-wong kan gak ngerti ambek kelakuan eleke awake dhewe. Kula wau didhawuh-dhawuhi kalih anak buah Pak Sanusi, lurah ndi, Pak? Gak lurah ndi, Lurah Kali Asri. Nggih, pancen al-hikmah iku dhalatul mukmin. Aina ma wajadtumuha akhadtumuha. Ilmu itu bisa kita ambil dari mana saja. Salah satunya sore-sore surup-surup di mau idoi ambek lurah jenenge Gagu. Kali Asri. Lurah Kali Asri. Sing intine awake dhewe kabeh iku iso kaya ngene mergo mek urung konangan kelakuane. Dadi wong kabeh nganggep awake dhewe apik, wong ngajeni awake dhewe iku mek mergo durung ngonangi keelekane awake dhewe. Ya siapapun saja. Bisa saya, bisa jenengan. Orang menghargai saya, apa meneh orang menghargai Pak Bupati, ngene iki yo aku yo gak paham faktore apa. Tapi nek ngregani kaya kula ngeten iki Pak Sulaiman, faktornya apa? Bukan faktor apa-apa. Ya hanya mereka tidak tahu atau belum tahu kebusukan atau keburukan yang selama ini saya tutupi atau ditutupi dengan rapi oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah kenapa di antara kita ini tidak boleh kemudian merasa lebih baik dari orang lain, Mas Taufik. Mboten pareng. Mergo awake dhewe niku mek murni gatine Allah taala nutupi keelekane awake dhewe. Padahal dawuh Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min 'abdin mu'minin illa walahu dzambun ya'taduhu alfainah ba'dal fainah. La yufariquhu hatta yufariqad dunya." Seorang santri, wong niku mukmin tenan, santri tenan, iman tenan mbek Kanjeng Nabi. Dia itu pasti punya satu dosa sing wangel ditobati. Artinya ya tobat tapi ya kambuh. Nek wong mukmin tenan ya. Wong mukmin tenan iku wong sing telaten nglakoni dosa. Sing wong ora patek ngerti asline dosa kuwi. Tapi masing-masing dari kita punya itu. Ya'taduhu alfainah ba'dal fainah. Saiki dilakoni sesuk tobat, mben nglakoni maneh, sesuk maneh tobat maneh, nglakoni maneh. La yufariqu hatta yufariqad dunya. Dosa ini terus ia lakukan. Wis ngerti nek kuwi salah, tapi terus dilakoni. Jenengan kagungan mboten dosa model ngoten niku? Ana dosa sing tangga-tanggamu, kanca-kancamu iku jane yo lek kanca raket utawa tangga sing cedhak ngerti asline. Tapi beberapa orang banyak tidak tahu, dengan tutupi dengan rapi. Makanya muga-muga teng wulan sing sangat istimewa ini, wulan Sya'ban niki, muga-muga awake dhewe kabeh niki di ngapura ambek Allah taala. Nalika awake dhewe mlebu Ramadan, muga-muga awake dhewe diparingi gampang anggene ibadah ubudiyah. Paringi waras, anggene golek rezeki paringi gampang. Sya'ban niku istimewa lho, Pak. Sya'ban itu sebetulnya adalah satu bulan yang pernah protes wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Wonten setunggaling kitab Asmaul Lataiful Ma'arif. Di situ menjelaskan
Sya'ban itu agak protes datang Allah Ta'ala mergo berada di tengah-tengah 2 bulan yang sangat istimewa, rupane wulan Rajab kambek Ramadan. Makanya kemudian matur, Rajab kaya kados ngoten ampuhe, Ramadan kados ngoten ampuhe. Lah kula niki kebagian napa? Akhirnya Allah Ta'ala ndawuhaken awakmu kuwi adalah bulan di mana kalau ada orang yang baca Al-Quran di bulan itu secara terus menerus maka akan mendapatkan pahala yang luar biasa hebatnya. Itulah kenapa kemudian selain Ramadan, Sya'ban itu juga mendapatkan istilah Syahrul Quran. Makanya sahabat Anas dawuhaken, kanu yani kana salaf maksudnya idza dakhala Sya'ban ingkabu ala masahifa faqra'uha. Dulu para sahabat-sahabat terdahulu, para ulama-ulama salaf terdahulu, ketika sudah masuk bulan Sya'ban, mereka ini akan konsentrasi penuh untuk candak cekel Quran. Ingkabu ala masahifa ay akbalu wa lazimu. Wis madhep mantep wis pokoke candak cekel Quran. Bahkan beberapa ulama-ulama top niku nek wulan Sya'ban biasanya tokone ditutup. Mergo supaya iso konsentrasi deres Quran. Tapi sampeyan ojo. Mergo nek awakmu mau tutup pabrikmu wulan Sya'ban, wong-wong gak sedoriayan. Terutama Gus Fahim, gak sida bodo gitu. Lha ya ta, Pak? Tenan. Gak oleh, Pak. Sampeyan kudu tetep buka. Iku wong-wong akeh iki engko sing karyawane iso gak sida riyayan iki. Tapi yo ana terusane iku. Wa haraju zakata amwalihim taqwiyatan liddu'afa'i wal fuqara ala qiyami Ramadan. Wa haraju zakata amwalihim taqwiyatan liddu'afa wal fuqara ala qiyami Ramadan. Kemudian mereka biasa memulai mengeluarkan zakat malnya itu di bulan Sya'ban untuk diberikan kepada orang-orang yang butuh supaya mereka semua siap untuk menghadapi Ramadan. Mergo ada beberapa orang itu misalnya kayak Pak Sanusi kira-kira kan gak mungkin toh. Terus esok lek poso buka apa bingung kan gak mungkin. Tapi beberapa orang sing BPJS urung lunas kan yo ngeluh, engkok bengi mangan opo, engkok bukane nganggo opo, kan masih berpikir. Lah dengan orang-orang yang diberi kesuksesan oleh Allah Subhanahu wa taala, diparingi kajembaran rezekine kambek pangeran, itu saya dimulai dari situ. Sampeyan tahu mir enggak? Nek Mbah Kanjeng Nabi iku gak tau lomo koyok lomane Kanjeng Nabi nalika wulan Ramadan. Niku ternyata Kanjeng Nabi niku lomane niku mulai wulan Sya'ban, Pak. Lomane niku gak ngeget, gak kaya awake dhewe kan apike Ramadan tok. Dadi apike iku setahun niku seulan tok. Ya padha ki lho. Sampeyan lek tenggen kula nggih, duka lek teng Malang mboten paham kula. Lek Malang niki kan islami banget wong bupatine setengah kiai. Gitu. Kula mboten ngerti nggih. Lek tenggen kula usum darusan, usum dresan teng musola teng pundi namine? Masjid niku biasane Ramadan. Wis banter-banteran salon dan lain sebagainya. Lek mriki usum mboten ngoten niku. Lah masalahe kuwi mek poso tok, Pak. Ana wong rebutan mik maca Quran niku ya poso tok. Lek tenggen kula biasane sing maca Quran ya mek sing nyekel mik tok. Nek dilalah ora kebagian mik ya ora maca, ya mek ngopi ning ngarep masjid ngono tok Duga lek mriki niki mboten paham kula Kula mboten paham kula. Lek mriki wallahu a'lam mboten ngertos wong. Pancen kabeh ini duwe adat dhewe-dhewe, duwe kebiasaan dhewe-dhewe. Lah, beliau itu semuanya memiliki keistimewaan. Kalau ulama-ulama dulu itu menyiapkan Ramadan dengan sebaik-baiknya dengan mengisi bulan Sya'ban semaksimal mungkin. Makanya didawahkan tuba liman aslaha nafsahu qabla dukhuli Ramadan. Keberuntungan yang sangat istimewa adalah orang-orang yang sudah menyiapkan dirinya sebaik mungkin untuk menghadapi Ramadan.
Artinya yo nyiapno awak dengan situasi terbaik untuk kemudian masuk bulan Ramadan. Lah muga-muga kula panjenengan kabeh niku kinakdir saking Allah taala ya muga-muga termasuk wong sing toto-toto ngadepi Ramadan. Lan malaikate supaya gak kaget, apike dimulai saiki. Apike dimulai saiki. Mergo nek kaget niku ya masalah. Ya padha to. Malaikat anggitmu gak gumun nyawang awakmu. Wis setahun gak tahu sapa masjid, ngerti-ngerti sapa wayah traweh tok. Traweh iku paling pol mek rong dino, tapi pidato amen selfie upload digawe status seulan. Padahal melune ya pembukaan tok, ya. Utawa mungkin gak mek traweh terakhir. Tapi statusnya wis traweh. Lah kula kira cocok, kula yakin lek kaya Pak Sanusi niku benjing cara traweh iku mesti pindah-pindah masjid. Mergo Pak Sanusi jamaah subuh pindah-pindah masjid. Ya bagus, gak apa-apa Pak, diendangi kabeh anak buah sampean niku Pak. Diendangi kabeh, cek rame traweh. Tapi hakikatul amr sebetulnya yang paling penting wonten bulan Ramadan itu adalah memastikan atau memaksimalkan semua hal-hal baik yang biasa kita lakukan di luar Ramadan untuk kemudian kita tambahi baik ketika masuk bulan Ramadan. Terserah lah, sampean bendino iku biasanya nglakoni barang apik iku apa? Barang apik iku apa ya terserah. Sampeyan kok apik monggo sampeyan iku nyambut gawe. Ya wis nyambut gawemu dimaksimalno. Siapa tahu ketika kemudian bekerjamu itu maksimal, siapa tahu bisa kemudian bermanfaat bagi orang lain. Nek sampeyan kuwi biasane iku dresan mek sak lembar, nanti di bulan Ramadan tambahi 2 lembar. Nek sampeyan iku biasane ngaji iku mek sak rai. Yo ning bulan Ramadan ditambahi. Kados Gus Wahim ngeten iki, biasane ngaji dihatamne setahun, bulan Ramadan dihatamne setengah wulan. Lho, saestu. Lho niku saestu. Kula niku gumun saestu. Lah iya, koyoke aku iku ngekeki tanggal Kaji Sulaiman iku salah. Sebabnya kok yo gak kei tanggal 15. Di mana tanggal 15 itu pondok kami sudah mulai ngaji. Iki piye iki sida apa ora ya langsung ngono. Iki sida apa ora ya aku. Tenan, injing wau bakda subuh Gus Wahim sampun milai ngaose. Wah niki lek sampai konangan Mbah Yai duka saestu nih. Wis mulai ngaji malah ditinggal biayaan tekan kene. Lah saestu nih. Nggih, kita ini biasanya kejar tayang, Pak. Bukan hanya sinetron yang kejar tayang, ngaji pun kita kejar tayang. Bagaimana kitab yang harusnya kita baca selama 1 bulan, 1 tahun, itu kita selesaikan dalam waktu sekitar 15 hari. Dan dimulai tadi pagi. Artinya apa? Pokok selama ini jenengan melakukan hal baik apa, kegiatan baik apapun, niku mawon dimaksimal nih menjing bulan Ramadan. Apapun itu bentuknya. Pun terserah lah. Nek jenengan biasane niku senengane nyaponi masjid, resik-resik masjid, sudah itu maksimalkan. Tambah resik masjidnya. Nek pas odok duwe dhuwit tukokno cat masjidnya. Aja dadak ngenteni Kaji Sulaiman Lah tenan niku. Lha nggih. Tenan niku. Engko lek sampe Kaji Sulaiman mlebu swarga dhewe piye jajal Mergo gak duwe kanca, dhek gupuh ndelok kanca-kancane kaya awake dhewe ndelah biayaan ning neraka kan masalah dhek. Pilihane kan lho, dhek iso nyeluk awake dhewe kabeh apa dhek sing pindah ngene dhewe Iya mangkane. Salah. Hal-hal baik apapun itu bentuknya. Nggih, muga-muga awake dhewe kabeh pinaringan taufik, pinaringan pitulung saking Allah Subhanahu wa taala. Ora usah kei taufik, kei hidayat malah dadi dandem awake dhewe. Lah iya. Mantan atlet bulu tangkis iso dadi pengaman ning Malang iki piye ceritane. Lan muga-muga awake dhewe kabeh niki pancen diparingi ati sing sae kalih Allah taala. Penting niku, ati niku segala-galanya. Apa meneh nek wayahe mlebu wulan-wulan sae ngoten iki. Bagaimana bangunan husnudzon kita kepada orang lain itu harus kita tingkatkan. Kita tidak mungkin untuk kemudian bisa husnudzon dengan Allah Subhanahu wa taala, tapi kalau dengan orang lain kita belum bisa husnudzon. Muga-muga awake dhewe ditakdir Allah taala dadi wong-wong sing pancen punya kemampuan menghargai itu semua. Angel loh Pak, husnudzon niku angel tenan Pak. Seorang Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu taala anhu mengatakan mawasaltu ilallah
bikasratis shalah. Wonten sing dawuhaken ma wasaltu ilallah bi sholati lailin wala siyamin nahar. Wonten sing dawuhaken ma wasaltu ilallah bikasratis shalah wala kasratis siyam. Walakin wasaltu ilallah bil karami wa tawaddu'i wa salamatis sadr. Aku iku iso entuk derajat seistimewa ini, kata Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, itu bukan karena banyaknya sholat yang saya lakukan, bukan karena banyaknya puasa yang saya lakukan, walakin wasaltu ilallah bil karam. Bil karam, karam niku loman. Aku juga ngerti Kaji Sulaiman iki loman ora, wallahu alam gak roh. Lek kali kula jelas lomane. Jelas lomane. Mergo di Arab loman gak loman mesti gak getak mbek aku. Wajib loman, Nanti aku juga gak ngerti ambek sampean. Muga-muga termasuk wong sing loman. Ora, sekali lagi ora mek Kaji Sulaiman tok. Sampeyan kabeh muga-muga ditakdir Allah taala dadi wong loman. Aku mau pas niku tasik napa namine ngaji kalih Syekh Gaguk wau. Kula sanjang dawuhe Nabi Isa alaihi salatu wassalam, la yadkhulul jannah bakhilun wala khibun. Wong sing gak iso mlebu surga, sing gak bakal ngambuk ambune surga utawa sing angel mlebu surga, iku loro. Siji wong pelit, wong bakhil, ping pindho wong tukang ngapusi. Lah sampean sing ndi iki? Apa malah sampean loro-lorone? Lah iku marasono. Khususnya aja sampai bakhil, Pak. Mergo bakhil itu satu di antara dua penyakit sing gak kena ditambani. Ana loro penyakit sing BPJS gak iso ngatasi. Rumah sakit sak Malang angkat tangan. Pertama, tuwek, Pak. Umur gak kena mau endek gak kena. Orang itu zaman nu'amirhu mesti nunakisu. Umur itu angel mau endek, gak iso mau endek itu. Sing kedua bakhil. Uangnya kadung ketemplean sifat bukhel. Sifat bakhil itu diwarasni ora kena. Dijoponi yo gak kena, opone disuntik gak kena. Iku satu-satunya sing iso nambani mek suntik mati. Gak iso. Wong bakhil piye? Lah dawuhe Syekh Abdul Qadir, aku iso kaya ngene iki mergo aku duwe watak loman. Sing kedua tawadhu. Inna tawadhu amin khisalil muttaqi wa bihi taqiyu ilal ma'ali yartaqi. Inna tawadhu andap asor, artinya menghargai orang lain. Tidak merasa paling baik, tidak merasa paling benar, tidak merasa paling istimewa. Masih banyak orang-orang yang jauh lebih baik daripada dirinya. Terus membangun perasaan itu. Yang kedua adalah salamati sodr. Lagi angel salamati sodr itu. Nyawang opo wae perasaane api. Ana wong dilalah kanca-kancane do jamaah, dek gak melu jamaah, tetep iso husnudzon. Loh, angel. Kuwabe sak desa poso kabeh dilalah dek gak poso, atine tetep iso husnudzon. Gak gampang iki, Pak. Kuwabe kanca-kancane melu manakipan, melu tahlilan, melu yasinan, Kaji Sulaiman mau melu dalailan, ana sing gak melu, kemudian tetep husnudzon. Wah, ini ndak mudah, Pak. Misale lawak angel-angel, misale Pak Bupati mengambil satu kebijakan nih, gak mesti wong sak Malangi kemudian husnudzon. Tidak mesti. Sulit itu. Husnudzon niku angel loh, Pak. Husnudzon niku angel. Lah, beliau para kekasih Allah Subhanahu wa taala adalah orang-orang yang nopo nggih diparingi pangeran gampil untuk ngrasa asor, membangun husnudzon dengan orang lain, ya pada akhirnya menjadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Lah muga-muga aten-atenane awake dhewe, hati kita ditata sedemikian rupa oleh Allah taala, duwe ati model ngono kuwi. Lah insyaallah barokah duwe ati model ngono kuwi, insyaallah awake dhewe kabeh penaringan slamet ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Mergo lek wong iku lek wis kadung sombong wae, wah berat iki. Sombong niku pun masya Allah. Piye ke? Al kibriya niku sifatun ilahiyah masalah. Watak sombong itu satu-satunya yang punya hak untuk sombong. Itu namung pangeran tok. Karena tidak ada sisi lemah dari sudut manapun. Tapi nek menungso, sealim apapun, sesoleh apapun,
Sesugih apapun itu masih punya sisi lemah. Masih punya sisi lemah yang sangat mudah untuk membuat ia jatuh. Pasti itu. Wah, kula niku sak sore niku digawe blangkemen kok kambek lurahe Pak Sanusi. Saestu. Ora tau-taune cethuk uwong iku lurah jenenge Gaguk. Aku sedhi mau idoi pirang-pirang kok. Aku itu tukang mau idoh di mau idoi wong. La ilaha illallah. Wis gak tampa kabeh, gak tampa. Yes gak omong iku. Al hikmah iku dzalatul mukmin. Aina ma wajadtumuha akhadtumuha. Bahwa keilmuan, dawuh-dawuh hikmah itu adalah barang yang bisa kita temukan di mana saja. Di mana saja. Mboten mesti jenengan niku kebukae ati, sadare ati mergo mari cetuk kiai, mari cetuk habib, mari cetuk sapa, mboten. Ndak mesti. Kadang-kadang kita ini disadarkan oleh situasi yang sangat tidak layak. Lho tenan, kadang-kadang kita ini tersentuh oleh hal-hal yang sebetulnya sama sekali mboten layak menyentuh kita. Makanya kula jan kak rungokne tok iki dawuh santrine Gus Hamim iki. Mergo jenenge niku Gus, jenenge Gaguk iku kak takoki kiaimu sapa? Namung Gus Hamim fakot. Kiaimu iki sapa? Ketua PC tok Gus. Pun lintune mboten patek kiai mungguh kula. Nggih namung niku tok. Oh ya wis. Iya ya wis kesemangat ta. Cocok gak? Ya gak apa-apa manjani ketua PC, Niku saestu. Nggih saestu niku. Nggih. Leres lah gitu. Pak Bupati nggih dawuh bahwa anak buah sitok niku pancen kiai ini nggih namung niku tok. Lintune mun mboten patek kiai. Dadi cara nyawang Gus Fahim, nyawang kula nis alah iki wis cah ajaran dadi kiai ngono. Kira-kira ngono. La ilaha illallah. Gak apa-apa. Sae. Muga-muga awake dhewe kabeh didadekno wong sing manfaat. Lan uripe awake dhewe paringi barokah, uripe awake dhewe kabeh dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Lho nggih saestu niku penting niku. Niku penting lan muga-muga awake dhewe iki ditakdir ambek Allah taala diparingi keluarga sing padang, keluarga sing apik, anak-anake awake dhewe kabeh dadi wong sing apik. Lho niku penting niki. Aja ngawak mboten ngawaki jenengan. Iki masih kaya kaji suli ya. Kaji suli tugas yang paling abot dina iki. Mergo ambek Allah taala diparingi gampil anggene golek rezeki. Sing paling abot adalah bagaimana hari ini beliau bisa bermanfaat bagi banyak orang di sekitar wilayah apa itu penjalinan ini, membangun anaknya untuk kemudian bisa meneruskan kebaikan-kebaikan yang selama ini sudah orang tuanya lakukan. Orang gampang. Kaji sul mungkin memiliki kepekaan dengan orang lain karena beliau berangkatnya dari bawah. Tapi belum tentu itu kemudian disadari dengan baik oleh anak-anaknya. Makanya tanggung jawab orang tua adalah mencoba menjadi baik dan kemudian bagaimana anak-anaknya bisa meneruskan kebaikannya. Kadang-kadang uang kan gini, sementing anakku apik. Lah padha kabeh saudara Gagukmu. Lurah santrine Gus Hamim lho. Kula niku masih kaya ngeten iki Gus, bentuke Gus, Pak. Kula niku mboten patek pokro ngeten iki. Langsung gak cegat bae. Awakmu ki bromoco ora katane aku. Gak cegat. Lah iki mboten apa-apa Gus. Sing penting, sing jelas anak kula niku saged mbedakne pundi bak pundi sak. Loh. Anak kula niku saged mbedakne pundi bak pundi tak ngono ya. Saged mbedakne pundi bak pundi tak. Artine apa? Kadang-kadang dari kita ini, pun tahu Pak, tenang mawon jenengan. Sak ruwet-ruwete awake dhewe, dalam hati kecil kita itu pada dasarnya terbangun suatu hal baik sing langsung ditransfer Allah Subhanahu wa taala. Dalile apa? Sak elek-eleke wong iku selalu punya harapan kuat bahwa anaknya harus menjadi orang baik. Dan punya kebanggaan yang luar biasa ketika anaknya menjadi baik. Makanya jenengan-jenengan sing pun saya minta dengan sangat sadar betul bahwa mencetak anak menjadi lebih baik daripada kita itu menjadi hal yang sangat penting. Nah, termasuk kaji sul barangnya teniki. Bagaimana anaknya itu kemudian menjadi orang yang salih. Salih itu alladzi ya'rifu haqqallah wa huquqal ibad. Haqqallah wa haqqal ibad. Salih itu adalah ketika kita ini benar-benar tahu hak kehambaan kita kehadirat Allah Ta'ala dan juga benar-benar tahu bagaimana hak di antara sesama. Open, gati,
Jenengan ojo pisan-pisan kemudian merasa bahwa hubungan yang baik dengan Allah Ta'ala sudah cukup tanpa menjalin hubungan yang baik dengan sesama. Mboten saged, Pak. Mboten saged. Kanten sedoyo perintah Allah Ta'ala itu muaranya hanya ada dua, at-ta'zim lillah, kemudian asyafaqah li khalqi. Kula temu diputi won matur. Hubungan yang harus kita bangun adalah hubungan terbaik antara kita dengan Allah Ta'ala, kemudian memaksimalkan kemampuan kita untuk berbuat baik kepada sesama. Pokok prinsipnya ahsin man ahsana ilaik wala tusik man asa'ak. Jenenge wong urip bebarengan, urip bersosial, pasti ada kesalahpahaman, ada ketidakcocokan, ada kegaduhan, tapi nek cara wong Islam, nek sampean niku pancen wong Islam tenan, iku konsepnya adalah ahsin man ahsana ilaik wala tusik man asa'ak. Kalau ada orang berbuat baik pada kita, maka kita harus mampu membalasnya dengan lebih baik. Tapi kalau ada orang berbuat buruk pada kita, wong kadung dadi wong Islam, kita tidak diperkenankan untuk membalas dengan hal yang buruk, dengan hal yang buruk. Makanya muga-muga awake dhewe didadekne Allah Ta'ala dadi wong sing apik. Lho saya itu pancen ngoten niku. Di semuanya selalu seperti itu. Semuanya selalu perintah Allah Ta'ala niku mesti ayo memperkuat hubungan dengan Allah, ayo membangun hubungan sebaik-baiknya dengan sesama. Selalu seperti itu. Kula temen dipun matur, misalnya anishkurli wali walidek misalnya. Anishkurli wali walidek. Awake dhewe membangun rasa syukur kehadirat Allah Ta'ala. Itu tidak cukup kalau kita belum bisa berterima kasih kepada siapapun yang membuat kita berada di titik ini hari ini. Entah itu guru kita, entah itu orang tua kita, entah itu keluarga kita, tetangga kita, teman-teman kita. Apa nek wis mati, Pak? Awake dhewe kudu duwe kanca, Pak. Wong wis kadung mati wis berat, Pak. Mal mayyit fi qabrihi illa kal gharikil mutahawwis. Illa kal gharikil mutaqawwis. Ora ono, Pak. Wong wis mlebu kuburan iku persis wong kentir, Pak, sing selalu njaluk tulung. Wong kentir wong apa jenenge? Kelelep. Kelelep. Kaya wong kentir, illa kal gharikil mutaqawwis. Wong nek ning jero kuburan persis wong kelelep, Pak. Yantadhiru fihi da'watan talhaquhu min abin au ummin au waladin au akhin au sadiqin siqati. Delan. Kita selalu menanti doa-doa dari orang-orang yang masih hidup, entah itu orang tua, entah itu saudara, entah itu teman. Mana duwe kanca apik sing jek iling gelem ndongakne awake dhewe itu menjadi sangat penting. Mergo kadang-kadang wong tua ya wis ndisiki. Iya, wong tua ya wis padha sedone. Anak kadang-kadang ya ora iling wong tua. Akeh gak contone? Iya akeh contoh anak gak iling wong tua iku wong cek uripe gak iling apa wis mati. Iku akeh contone. Akhin au sadiqin sikoti. Kadang-kadang sing iling iku malah kanca. Sing iling iku kadang malah kanca. Oh iya aku mbiyen duwe kanca jenenge Gus Hamim Khalili. Gati kambe aku senajan biasa ngapusi aku, misale ngono ya, Iku misale tok ae. Dongakno. Oh ngoten. Lek dhewe Gus Hamim iku gak biasa ngapusi tapi biasa ngaryakno. Ngaryakno iku ngerjakno, paham ya? Dadi kaya awake dhewe kaya dianggap anggota keluarga sayap emas lah kira-kira dikaryakno ya gak apa-apa. Fa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha. Fa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha. Karena kalau doa-doa orang-orang yang masih hidup itu dipun kirim datang kuburan-kuburan, datang tiang-tiang sing sampun manggen wonten kuburan-kuburan, ini jauh lebih membahagiakan daripada dunia dan seisinya. Kowe nek gak percaya mati yo sik. Ketoke gak patek percaya mbek dawuh Kanjeng Nabi. Nek gak percaya mati yo sik, engko gak Fatihah. Engko Fatihahku mesti luwih marem nih. Tinimbang awakmu zaman ning donya moro-moro gak sangon 5 juta. Jik marem gak Fatihah. Lah tenan, Pak. Wa innallaha la yudkhilu ala ahlil kubur min du'ai ahlil ard meniku amsalal bal. Allah Subhanahu wa taala niku nglebokne napa namine transfer donga-dongane awake dhewe ning ngene tiang-tiang niku jan gede-gede tenan. Glondongan tenan. Coba bahasane Gus Hamim bendelan. Ya ta. Ya gak, cocok gak? Bendelan. Sik bendelan, gak perlu ngitung ulang, paham gak? Bendelan. Amsalal jibal.
Wa inna hadiyatal ahya ilal mauta menika adalah ad-du'a wal istighfar lahu. Hadiah terbaik yang bisa kita berikan kepada para pendahulu kita, orang tua kita, itu hanya doa dan permintaan ampun kehadirat Allah Ta'ala untuk beliau-beliau. Loh, awake dhewe iki nalika wong tuane awake dhewe jek urip, minim dari kita kemudian punya kesempatan untuk berbakti semaksimal mungkin kepada orang tua kita. Jalan satu-satunya kita berbakti dawuh Rasulullah adalah malah beliau-beliau ketika sudah meninggal, dengan sedekah atas nama orang tua kita, kakek nenek kita. Lho niku luwih efektif. Mergo bar sedekah wis ora ana gegerane. Nek cek urip bar apik mbek wong tuwa, sesuk-esuk wis geger maneh. Lho, iya Pak. Kok joto ambek wong tuwa sing kadang-kadang omahe gak padha. Mbek bojo iku bar apik maghrib ngono lho, isak wis geger. Lho, nyapa jenengan kok malah ngelirik Gus Wahim jenengan? Hah? Kaci amil lho. Lho gak Ci, pancen ngono kuwi Ci. Lho, iya Pak. Jenengan biasa mboten? Isuk-isuk tangi padang jamaah subuh bareng engko ning ngarepan, lungguh penak-penak, mro-mro kesruh apa neh ngono ya. Lho, wonten mboten ngoten niku? Gak let suwi mro-mro ibu-ibu masak, bar masak mangan ya bareng penak maneh padang maneh, rada awan titik kesruh maneh. Ngoten niku enten mboten? Lah, beda nek wis mati. Nek mati gak enek kesruhe, eneke apik terus. Makanya moga-moga semua amal yang kita lakukan, semua amal baik yang kita kerjakan hari ini, moga-moga menjadi jariah bagi orang tua yang mendahului kita. Lho saestu Pak, kullu amalin sholihin ya'maluhul walad menika yulhaqu sawabuhu li abawaihi walau lam yata'ulahuma. Semua amal baik yang dilakukan oleh seorang anak, apapun itu bentuknya, mau diniati atau tidak, mau disengaja atau tidak, itu pasti orang tuanya mendapatkan kiriman pahala akan kelakuan baik itu. Kama annahu lau taraka shadaqatan jariyah fa innahu yalhaquhu sawabuh. Sebagaimana kalau kemudian kita sebelum meninggal sempat meninggalkan sedekah jariyah. Tetap Pak, misalnya iki mau kan baru diresmikan oleh Bapak Bupati, jenenge musala napa Pak asmane? Darul Mursyid. Nah, iki kan jelas diperuntukkan untuk orang tuanya Pak Kaji Sulaiman, asmane kan Pak Mursyid. Muga-muga estu-estu dados jariah sing mustamirah min yaumin hadza ila yaumil qiyamah. Muga-muga kabeh amal baiknya Pak Haji Sulaiman menika dados jariah Pak Mursyid menika. Dan juga untuk mengingatkan kepada siapapun, bukan hanya Kaji Sulaiman saja, bahwa semua amal baik akan selalu pahalanya kita bagi dengan orang tua kita. Begitu pula amal buruk, masalahnya juga akan terus kita berikan kepada orang tua kita. Jenengan nglakoni barang elek model napa mawon, wong tuane jenengan selalu akan mendapatkan transferan akibatnya. Makanya kudu hati-hati tenan. Sampeyan iki sadurunge ngamuk misalnya, sadurunge getak wong, sadurunge nglarani wong, sadurunge ngapusi wong, iling-ilingan. Ini semua amal ini juga akan berdampak kepada orang tua yang sudah mendahului kita. Itulah kenapa para rawuh kula mboten perlu matur kathah wonten ngarsa panjenengan. Niki sing paling penting, muga-muga jenengan kabeh enggak ada kesempatan anak-anak jenengan menika jenengan dadekne wong apik, Pak. Mergo nek anak-anak jenengan dadi wong apik, insyaallah panjenengan bakal bahagia. Mboten namung teng donya niki, tapi dugi ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Anak jenengan arahne dadi bocah-bocah sing saleh, bocah-bocah sing apik, bocah-bocah sing gelem ngaji, jenengan wulang ngaji, jenengan wulang adab. Kula wau sonten jagongan teng pundi? Nang ndi Pak mau Pak? Lali aku. Dengan Kaji Mail lho. Nang Bendo. Kula matur bahwa kewajiban kita sebagai orang tua yang paling pokok adalah memastikan anak-anak kita ini sempat kita ajari adab, sempat kita ulangi adab, dan sempat kita ulang ngaji. Padahal tidak semua dari kita kemudian berkesempatan untuk naktib, untuk mulangi ngaji anak-anak awake dhewe. Itulah kenapa panjenengan menawi kagungan kesempatan, kagungan rezeki sing cekap lah katakan. Tulung putra-putra panjenengan sowanaken kiai-kiai, panjenengan pondokaken, Pak. Saestu jenengan ampun sampai terlambat untuk mondokaken lari, untuk mondokaken putra. Kudu putra-putra panjenengan kedah jenengan pondokaken. Termasuk anakmu bareng Ji, anakmu wis rada gedhe wis. Pondokno anakmu iku. Terserah lah,
nang ndi terserah, mau titipno sapa terserah. Matur Gus Hamim, Gus anak kula niki saene kula salah pundi. Matur ae terserah. Niki ditata sinten pripun. Lah nggih, mergo potensi kita kemudian diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala nalika sowan pangeran dengan membawa anak yang baik itu jauh lebih tinggi daripada anak kita ketika bermasalah, Pak. Saestu nih. Man adzabahu wa 'allamahu razaqahullahu syafa'atah. Razaqahullahu syafa'atah. Wong sing sempat mulang adab, mulang ngaji anak-anake, insyaallah kabeh bakal ditulungi anake ning ngarsane Allah taala. Imam Ghazali niku tegas ndawuhaken, as-sabi niku amanatun inda walidayhi. Anak kita itu adalah sebuah kepercayaan, tanggung jawab yang sangat besar dari Allah taala untuk kita. Untuk kita sangat besar tanggung jawabnya. Wa qalbuhu at-tahir jauharatun nafisatun syadijah. Wa khaliyatun an kulli naqsin wa surah. Wa khaliyatun an kulli naqsin wa surah. Hatinya masih sangat putih, bersih, kosong, belum terukir apapun, siap untuk diwarnai apapun. Hatinya siap untuk kita arahkan kemanapun. Wa ma'ilun likulli ma yumalu bihi ilaihi. Apa yang biasa ia lihat, apa yang biasa ia dengar adalah apa yang kemudian menjadi daya tariknya. Nek biasane ningali jenengan teng omah namung delok jenengan delok TV, delok sinetron, ngowah-ngowoh utawa bapak-bapak ndelok bal-balan, maka ketertarikannya ya itu. Nek ning omah iku acarane mek ndelok bapake golek duit ae, ya ketertarikane ya kuwi. Bahwa segalanya yang paling penting adalah cari uang. Tapi kalau kebiasaannya adalah kebiasaan baik, wa in uwida fa in uwida al khaira wa ulima nasya alaihi wa saida fid dunya wal akhirah wa syarakahu fi sawabih abawahu wa kullu mu'addibin lahu wa muallim wa kullu muallimin lahu wa mu'addib. Kalau yang ia lihat, yang ia dengar adalah hal-hal yang baik, hal-hal yang positif indallah subhanahu wa ta'ala, bendina sing didelok barang-barang apik tok. Oh ndelok wong tuane jamaah, ndelok wong tuane ngaji, lek bar maghrib ndelok ibune ndres, bar isya ndelok ibune ngladeni bapake, bengi ibuke tangi mujahadah. Yang ia lihat hal-hal baik seperti itu, insyaallah nasya alaihi wa saida fid dunya wal akhirah. Dia akan tumbuh sebaik itu, dan ketika dia tumbuh menjadi orang baik, insyaallah dia akan bahagia fid din wad dunya wal akhirah. Wa syarakahu fi sababih abawahu wa kullu muallimin lahu wa mu'addib. Dan semua hal baik yang ia lakukan, semua pahalanya akan dibagi kepada orang tuanya, kepada gurunya, dan siapapun yang mengajari dia. Siapapun, terserah sapa ae, bisa siapa saja. Tapi wa in uhmila ihmalal bahaim, kalau anak kita kemudian kita biarkan tumbuh besar sebagaimana kita membesarkan sapi-sapi Kanjeng Sulaiman. Sapi Kanjeng Sulaiman ini yang paling penting lemu gede waras apa ya kudu duwe adab, kudu pinter barang. Ya, saya itu bahasan Imam Ghazali itu memang agak menggelitik, menyinggung. Wa in uhmila ihmalal bahaim. Tapi kalau panjenengan kagungan putra, kemudian panjenengan openi sebagaimana panjenengan ngopeni wedhus sapi. Dari Imam Ghazali panjenengan ngono. Syaqiya wa halak. Syaqiya wa halak. Syaqiya wa halak. Kula malah teng pundi-pundi matur. Memang kadang-kadang akhir-akhir niki tiang sepah niku Pak Haji, antarane anak kambek wedhus, anak mbek sapi, iku jek penting wedhus, jek penting sapi, Pak. Monggo jenengan anak kalih sapi niku penting pundi, Pak? Anak kambek sapi, kambek wedhus niku penting pundi cara jenengan? Lho jawaban sik ibu-ibu iku takono iku. Anak jenengan kalih sapi jenengan penting pundi? Gung mesti lho, Pak. Gung mesti saya takoki, anakmu dolan mulai isuk jam 8 wis metu ka omah. Jam 7 bengi durung mulih. Kambek sapimu jenengan tangi turu gak ana zuhur durung balik. Jenengan gupuh ndi aja? Takoki sampean.
Sampeyan jek bingung endi nalika mlebu kamare anake jenengan ternyata anake jenengan wis dolan, kambek jenengan mlebu kandangi sapine jenengan ternyata sapine wis ilang. Iya ta, Pak? Bisa gak ya? Artinya apa yang disampaikan oleh Imam Ghazali itu tidak salah, Pak. Mergo akan ada masa di mana orang tua lebih mementingkan open-openane daripada anaknya. Duh, iya Pak. Jenengan kan mikirnya ngene, alah santai ae wong anakku wis engko lek balik-balik dhewe. Lah nyapo lek anak jenengan iso sesantai kuwi, tapi nek sapi kok ora. Lah sapi kan gak iso mikir anakku. Loh, kok mesti anak jenengan ilang gak ono tambahane, Pak. Sapine jenengan ilang paling sampean kehilangan duit 15-20 juta. Gede-gedene selawe sampai 30 juta. Sekali anak jenengan hilang ke gondol wewe gombel, pripun jenengan arep goleki? Ketika teman jenengan ternyata punya sandaran yang lebih membahagiakan menurut dia daripada orang tuanya, daripada keluarganya. Ketika dia merasa ada teman yang lebih baik daripada nasihat orang tuanya. Ketika dia merasa bahwa ada saudara yang lebih menyayanginya daripada saudaranya sendiri. Ketika dia merasa bahwa ada kebahagiaan di depan mata daripada di rumahnya, jenengan bakal nangis ngungkuli uang kehilangan duit 20 juta, Pak. Uang saya takoki jenengan. Nalika anak jenengan tua pedah motor moro-moro kepleset, kesleo tangane. Kambek anak jenengan gak patek iso ngaji, jenengan susah ndi kuwi. Wis ngene ya, gawe ngene. Anake jenengan kesleo tangane kambek kesleo atine jenengan susah ndi ya, Jal? Ayo, susah ndi sampean? Gupuh ndi? Tangane, Pak. Mergo kuwi sing ketok moto, Pak. Nyapa kok susah? Ora mergo susah mergo tangane gak. Gak. Ibu-ibu iku mau bengok ora mergo apa-apa. Mergo waduh lek tangan sing kesleo kan benakno kan duit mana. Pun lah lek pancen awake dhewe dadi wong tua sing apik tenan, dadi wong tua sing pancen pengen selamat ning ngarsane Allah taala, sesuai ku anfusakum wa ahlikum naro wa quduhan nas wal hijarah 'alaiha malaikatun ghiladun syidat la ya'sunallah amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Nek ancen awake dhewe pengen supaya awake dhewe keluargane dhewe kabeh slamet saka nerakane Allah taala, muga-muga anak-anak awake dhewe kabeh iso ketata kanthi apik. Tapi aja telat, sekali lagi aja telat. Pondokno, Pak. Tenan pondokno. Sampeyan nek gak iso mondokne mergo gak patek duwe sangu, pilihanmu mek loro. Oh, telu, Ding, telu, pilihanmu telu. Awakmu iso langsung nangis ning ngene Kaji Sulaiman. Iku sing cepat iku, efektif. Utawa sampeyan langsung matur Pak Sanusi mergo setanah air, ya. Lah kadung gak Pak Sanusi ngomong kula tiyang mriki kula niku. Kula gedhe kula ten mriki, tiyang sepah kula nggih disareni ten mriki lho. Niki anake jenengan kabeh niki, Pak. Sing ketiga, demo ning ngene Gus Hamim. Lah, Gus, jenengan kedah nggadah cara pripun carane supados anak kula saged mondok. Titik. Jenengan sebagai ketua NU sing paling penting ngurip-ngurip pondok pesantren, ngekeh-ngekehne santri. Niki badhe wonten calon santri anak kula, tapi kula mboten saged nyangoni. Niki tanggung jawab jenengan. Nek mboten jenengan leren mawon dados ketua PC. Kira-kira ya. Kira-kira ngono kira-kira ya. Kira-kira ngono kuwi lho. Lah, positif kuwi. Anak ketua PC, anak pengurus NU kemudian tidak peduli terhadap pondok pesantren. Itu semuanya adalah min ru'asail munafikin. Nggih ngapunten niki Pak, lho saestu niku. Pengurus NU wajib peduli terhadap pesantren karena dari pesantrenlah kemudian tumbuh kader-kader Nahdlatul Ulama. Ngomong nih NU, orang ngomong nih pesantren itu hanya omong kosong, omong kelobot kuwi Pak. Omong kelobot. Kuwi cara rokok ngono. Lha itu iki lho Pak. Iya, mungkin rokok kelobot. Apa jenenge? Iki lho Pak. Dadi ana kertasnya tapi gak ana mbakone lho Pak. Paham Pak? Tenan. Bahwa semua pengurus NU wajib memiliki kepedulian terhadap pondok pesantren, terhadap tumbuh kembangnya pondok pesantren. Wajib duwe kepedulian terhadap situasi-situasi yang terjadi dalam pondok pesantren. Kuwi adalah tugas utamane. Pokok anggere pondok-pondok sing ana Malang iki cik urip
pondok-pondok ning Malang iki kabeh cik makmur, cik rame, insyaallah NU masih bermasa depan di Malang ini. Tapi nek wis mati, yo satu pancen salah ketua PC, ping pindhone pancen ya wis masyaallah naudzubillahi min dzalik. Lah tenan kuwi. Lah kita ketua PC apa tugas utamane? Ngurusi tebu ya ora to nyapa ora lah lho ya ora enggak mungkin. Ketua PC nyapa ngurusi sesuk Pak Sanusi iso dadi apa ya bariki kan gak iku tanggung jawabe. Mangestoni Pak Sanusi iya, memastikan keamanan membantu Pak Taufik Hidayat iya, memastikan Pak Kapolres bisa bekerja dengan baik iya, tapi tugas utama dan kewajiban utamanya di hadapan para masyayikh adalah memastikan masyayikh akan terus memiliki santri di masa-masa yang akan datang. Niku Mas. Bagi siapapun yang mengaku NU memiliki kewajiban yang sama. Siapapun jenengan pokok duwe anak, nek wis ora duwe anak sing wayahe mondok berarti dulur panjenengan, ponakan jenengan, adik-adik, misan panjenengan, tangga-tangga jenengan wajib mondok kabeh. Wajib di pondokne. Golek pondok sing muktabar, sing jelas sanate, sing genah, aja sak-sake dumeh ana pondok gedhi. Wes, pabrik rokok kuwi duduk pondok ngarang ya awakmu, Loh, bedakno. Bedakno pondok ambek pabrik ngawur awakmu iki. Wih beda lho iya Ji, lho tenan. Awakmu iku tambah suwi santrimu tambah akeh, nek sampai kiai-kiai santrine tambah entek, masalah lho iki. Lho, awakmu santri ning pabrikmu tambah akeh, tapi kiai-kiai santrine tambah titik. Dihisab awakmu, yakin Nek awakmu pengen aman hisabe, pastikan pondok-pondok di Malang juga rame, pabrikmu ya insyaallah bakal tambah rame, tambah barokah. Wis pun lah kalau mboten perlu matur kathah, mugi-mugi panggenan iki estu-estu panggenan sing berkah. Lan mugi-mugi sedaya napa ingkang kita lampahi menika estu-estu ganjaranipun nggih dipun paringaken dhateng ahli kubur ingkang wonten. Mugi-mugi barokah sholawat, barokah ngaos, waosan-waosan sing sampun kita waos, mugi-mugi barokah ngaos kita. Sedaya kalepatan kita lan sedaya kalepatane ahli kubur menika dipun ngapunten kalian Allah taala. Lan mugi-mugi sedaya kerumitan kita, kesakitan kita, nelongso kita mugi-mugi dipun angkat kalian Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten ingkang agung, akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau dihaturkan